Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Masih ingat dengan Ibu Guru? Ya, benar. Ibu Guru adalah Bu Silvi. Bu Silvi akan menemani kalian belajar bahasa Jawa di kelas 3. Nah, karena sekarang adalah pelajaran bahasa Jawa, jadi kita berbicara menggunakan bahasa Jawa ya. Sugeng enjang bocah-bocah. Pripun kabare? Sehat-sehat nggih? Alhamdulillah tetap semangat sinau ning omah. Dino iki Bu Silvi bakal cerita tentang opo sing dipelajari bahasa Jawa bab siji. Nah, bab siji ing basa Jawa kelas 3 sinau tentang tresnani kewan lan tetuwuhan. Opo sih ku kewan? Opo iku tetuwuhan? Kewan iku hewan, tetuwuhan iku tumbuhan. Sopo sing ngerti kewan? Sopo sing ngerti tetuwuhan? Bu Silvi yakin kelas 3 pasti ngerti kewan. Kewan iku kaya to kucing, ula, macan, iwak, lan sapanunggale. Lah, tetuwuhan iku iso wit jambu, wit elem, wit klopo, lan sapanunggalane. Nah, tujuane kelas 3 sinau tentang tresnani tetuwuhan lan kewan yaiku siji, bocah-bocah kudu bisa tresnani kewan lan tetuwuhan. Piye sih carane tresnani kewan lan tetuwuhan? Yaiku ambek diopeni lan diwenehi pakan. Apa sih iku diopeni? Nah, diopeni yaiku dipelihara. Lah, sing keloro, ing bab siji iku bakalan wakeh cerita tentang kewan lan tetuwuhan. Nah, bocah-bocah kudu bisa maca lancar lan bisa njelasake isi teko cerita kasebut. Sing ketelu, bocah-bocah kudu bisa ngerti sapa wae sih sing ana ing jero cerita kasebut. Terus apa wae sih sing kedadean ing jero cerita tersebut. Nah, bocah-bocah kewan lan tetuwuhan iku ciptaane Gusti Allah. Mulane bocah-bocah lan kabeh wong kudu tresnani kewan lan tetuwuhan. Piye carane tresnani kewan lan tetuwuhan? Carane yaiku karo diopeni. Diopeni iku padha karo dipelihara. Piye carane ngopeni? Ngopeni kewan bisa karo diwenehi kandang lan diwenehi pakan. Mering tetuwuhan bisa karo disiram utawa diwenehi pupuk. Kanggo mangerteni bab tresnani kewan lan tetuwuhan, bocah-bocah bisa maca tentang ngingu pitik lan tresno mring tetuwuhan ing halaman 3 nganti halaman 5. Sakwise maca nganti sithik bisa dijawab pertanyaane ing ngingu pitik lan ing tresno mring tetuwuhan. Samenehe pertemuan dina iki, muga-muga bermanfaat kanggo bocah-bocah. Matur nuwun sampun ngrungokake Bu Silvi. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.